Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Dados teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno nggih geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham nggih? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbok niku rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungono tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nu nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nek kita gak kesempatan keluyuran paham ya. Ora nek dhuwit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi ojo katut, tok Kalimantan paham ya, soalnya keluyuran ngono ae ora sak katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah, kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini niku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kayak wong keluyuran. Cara ora ana wong ngluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong ngluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, iki pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki gamolongane Palestina, Jordan iku Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama di sini senengane kila, gak kila itu perkara ini rano akte. Mulai kalau nanti debat yang bisa niki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Tadi kan saged toh ngangge hisab tadi kan saged banget ora trimo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak ke serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah akulah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham kan maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyoal liga. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro, Sapar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong telu kan melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kena muswida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Londa saiki misale saiki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Lho mikir ya Mas. Oh aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurut cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Mergo ngitungnya dene mesti 09.00, 10, 11 terus. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki ero. Mau pertama muni papat dene. Wah, aku ero kelakuane. Ayo kudu tobat kan. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran mesti dihitung tahun pertama. Aku sakwise Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih? Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11, 12.
Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Bibi ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun qamariyah. Asy-syamsu wal qamaru lan kula nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadise Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Mereka kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng bar janji niku diterangno wakilah gak ana nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale Kanjeng Nabi mara Madinah iku tanggal saiki dadi telus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas ya? 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik sapa? Bik saya kados. Bik saya 610. Berarti nak bik saya 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi te Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kula tak crita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqalatihi madunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu. Ini anake jenengan. Lare takok malih. Niki sinten? Ya niki anak kula. Sesu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ora Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa muleh. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna nate ngene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tengene Arikha Ilya tengene sakniki dari Israel Arikha Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh.
Seneng wis bar ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kayak gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu mlaku-mlaku ben fayang duru, nek gak yasiru ya ora iso fayang duru. Loka mlaku ben ana nadzure, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mun crita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, dikai dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene abdi tangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar musakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nek iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya reso diobong rasito jebule berkitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono kuwatune pol nek tau darani wong ku apik sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini. Kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah. Seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad. Jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sidogiri. Lalah kalau pas sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Umar Hafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati samun tek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Ora ana tolati samsu, ora ana gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarubul, anak pas. Madepe ning ndi jajan. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya. Tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret fil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya. Paling kisarannya jam 4. Ya 4.13 atau 4 berapa? 17 nih. Ya, pokoknya di atas jam 4.
Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku sedhe itu. Iku mergo Allah Ta'ala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nak iki mepet ngidul. Saiki ning tengah. Berarti pas tengah ku panas pol, nak mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nak mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim syita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kaya wong luyur. Dadi riyen ku ora ana falak tapi baru kaya wong luyur ku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya ku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lalu terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana syita, ana sawe. Dadi lunga iku ya apik tapi ya mulai, paham ya. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham ya. Nek lunga iku ya mulai. Jadi lunga itu ya mulai. Paham mesti anak lunga itu mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi vendro. Paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go dhuwit akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit, iku sekunane iku. Aja kok teko terus dhuwit entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno atamahum min ju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min. Saiki ilmu ngene iki sedon. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 2 juta setengah atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep bae berarti pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta.
Lah iya, barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe 1 juta. Nak nganggo bek halal iso berarti per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae cek 40 kebodhon buak 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halal yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mok badhe cara duit Indonesia mok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badhe mok 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoke sing penting cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya baik itu luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Cuman ngancam ae kowe riba dosa gede. Iya pancen dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup. Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim bedane apa bek riba. Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ae. Riba. Lha iki sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah pulau, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni, wong riba dibodoni kena. Wes utangi riba, wongnya melayu, ayo piye jajal. Wes 1 juta mbok utangno janji 3.000 gak jebule wonge. Lah nak soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek bayar 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta
Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 ya. 100 juta ya? Cak akeh lho. Wah, kakean Kang hitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau suwida ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Lho kan ra sumelang barang digawa bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai ra ngarat diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. 3 ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe